Oke bro, selamat sore, selamat berjumpa kembali bersama saya lagi. Ini yang bro, wah delok kok anakmu mulai malah cuacanya tidak meyakinkan nih. Arep udan bro, golek kebeteng piye? Beteng dedet bro iki, cuacane wah parah iki. Arep udan terus iki saja. Iki kuceli melu ae. Sangat-sangat peteng dedet bro sik bro. Enak sing carry. Kok tak ngunci gerbang sik bro. Oke, prepare kok sing jaga ganti teko, aku pulang. Mumpung rumidan bro. Piye? Kita kunci gudang dulu. Sumpah cah, peteng dedet iki cah wisan. Lampu apa? Parah, peteng dedet. Ya, ra iso mulih lho engko. Lampu apa sing durip ki? Ya kuwi ra enek ngono. Sopo Sarji kok wis Yahmeni? Ora ndiko, stokane salah. Saya mau prepare pulangi udan kebeteng aku kok. Wes kucinge. Kok patenono ya lampune? Ya kae lho saklare ning tembok. Krucil iki kok ngetut buri ae. Ulune buntute sapi jegrak gedhi. Bes cuacane cah edan. Parah banget iki. Wis mendung pepet iki. Engko lek kenaan banyu yo mati pedae bolo. Ora iso pulang. Iki buntute iso gedhe piye? Melu neh iki. Kayak bolo kono wis udan iki bolo ternyata. Kayak gremise teko iki. Oke, banyune teko iki, Mbak. Udan iki. Sida kebeteng lur, udanan iki. Terus iki udane. Cek kongkruk. Terus bolo, terus. Tidak bisa pulang. Ya dim ra iso mulai. Woi, stres iki. Stres ora
nyeni. Tinggal delok Ajeng Febriase. Terus boloi.